Mas Edi. Sabto panito. Oke, ya tarik Mas Edi.
Gesum penyanyi ini Wayu Sikile Plan Thank you.
penggemar-penggemar cokek mania estik si Dolaras. Sesideman burung tak burung nambah boten napa mulai Pak Pak Komari. Oke okay. Orang nganggo N ya Mas kemarin kok senengane ngubah-ngubah wae lho Pak Komari. Oh Pak Komari loh kene Pak Pak Komari iki yang sono yo sungkem sungkem terunjuk det ayo mani ora balik kudu nggowo. Halo halo. Teles. Tak teles barang iki. Urip ana kota gede. Terima kasih.
tau neng toko gitu iki. Ditolak. Angga. Dajong. Ayo sing ngajari sapa mau ayo. Kowe iki dadi pesinden kok ngetek ngeblok, bro. Oh. Oh iki. Ayo Pak Polisi. Siap. Ya. Ah dretek aku. Tak salaman sik lah. Aku mau wis salaman kok. Ya. Oh gak penak aku. Oke. Aku gak penak nak salaman pindho. Mau wis ketemu kok. Urip ono. Spesial kagem Bude Pak Dewondo. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang lama cilik gaya. Pacaran, pacar baru-baru kenal. Cilik gaya. Jalan Jenderal Sudirman. Cilik gaya. Heeh. Mantu Ibu Kel. Manis to spesial kagem Pak Dewondo. Bersilat kuat tak imam lagi.
terima kasih Bu. Spesial kagem Pakde Dikan, nggih. Menika Bubong Sining Kuyung, pesindhen kondang saking Hong Kong. Mak, Sri Kani kan barbar kok TKB. Nggowo ya. Ora sah kesusu. Kowe po lali nek sing kono ki wae ki langki bar perawatan dokter. Sopo? Loro. Jahitane urung didedeli bareng ngono kok ya. Maaf sayang. Enggak sengaja. Nek mulan ngono gak krasa uponan dhewe. Lah bareng kowe kuwi. Dudu sanak dudu kateng plak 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 plak. Astagfirullahaladzim kancane gareng. Kok kancane gareng piye to iki? Jahitane urung didedeli. Iki ditambani iki lho. Iya ta. Kalau enggak salah remuk iki malan. Dandak keneh malan iki. Sopo sing ngersake? Las-lasane rung garing kok malan. Sopo Mas? Kene mbondi tak ro. Loro tenan ta iki? Ayo, kula kalong cah dados monggo. Sopo sing ngersake? Pak Dedikan iki lho. Pak Dedikan. Sing endi? Ame ame belalang kupu-kupu. Cilik makan nasi kalau malam mimit susu. Susu-susu rasane ra karuan. Susu rondo rasane rotok sepo. Untuk dandaan saya kete. Bih. Sogok. Wah, aku tak gendong kemana-mana geleleng kayak. Gendong. Mana, saya mau ngui. Mana cilik gaya. Ya, saya mau ngui. Tak gendong kemana? Ya. Nano. Galak. Thank you.
Keluarga Agung, Mbah Parto Joget Banten, monggo. Monggo Mas Woto yang punya Bitung Tangerang. Mbak Sri Kani mandap. Thank you.
hati-hati co, masih keluarga Agung Pak Departo. Yang punya hati-hati keluarga besar Ngawi, asik. Spesial keluarga besar Ngawi, nggih. Heeh, pokoke dibablaske terus permintaan dari Lekto kudu medle. Heeh, juga spesial to Pak Haji Narko. Pak Haji Marno monggo mengki lara semono diaturke. Sumarno.